بالهدى وفنا بحسنه أحيانا. Dan hati yang bersih, atau dalam istilah Al-Quran disebut dengan qalbun salim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudariku, hafizakumullah. Mari segenap umat Islam, pecinta-pecinta ilmu Nabi Muhammad SAW, untuk mengikuti kajian kami Risalatul Mu'awanah yang ada di Masjid Besar Kondang Legi ini pada Jumat malam Sabtu ba'dal maghrib. Mudah-mudahan kita semuanya dipanjangkan umur oleh Allah, diberkahi karena Nabi Muhammad SAW. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala al-Imam Abdullah bin Alawi al-Haddad fi kitabihi Risalatil Mu'awanah rahimahullahu ta'ala rahmatal abrar wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Wa'lam anna huquqal muslimi alal muslimi kathiratun fa idza aradtal qiyama biha ala wajhiha fa'amilil muslimin fi ghaibatihim wa hudurihim bima tuhibbu ayyu'amiluka bihi wajahid nafsaka wa wattin qalbaka ala an tuhibba lahum minal khairi ma tuhibbu li nafsika wa takrahu lahum minasyarri ma takrahu li nafsika. Ngendika dawuh Imam Abdullah Al-Habib As-Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad, mugi-mugi kita pikantuk barokahipun. Wa'lam mengertenono sapa sira anna setuhune huquqal muslimi pira-pira hak-hake kewajibane al muslimi wong kang Islam alal muslimi ing atase wong Islam ingkang weneh ingkang lintunipun kathiratun iku akeh. Fa idza mongko tatkala arata ngarepake sapa sira al qiyamah ing anjumunengake biha kelawan hukuk ala wajhiha ing atase ora-orane hukuk fa amilil muslimin mongko nglakonana sapa sira al muslimin ing wong-wong kang padha islami fi ghaibatihim ing dalem adohe muslimin wa hudurihim lan ing dalem cedheke muslimin bima kelawan barang tuhibbu kang demen sapa sira ayu amiluka ing yen to ngelakoni sapa wong-wong ka ing sira bihi sebab ma wajahid lan usaha sapa sira nafsaka ing awake sira wawatin qalbaka lan berusaha apa atine qalbaka mendemo sapa sira qalbaka ing atine sira, bersemangatlah di dalam hatimu ala antuhibba ing atase yen to demen sapa sira lahum maring wong-wong Islam minal khairi nyatani saking kebagusan ma ing barang tuhibbu kang demen sapa sira li nafsika maring awake sira wa takrahu lan sengit sapa sira lahum maring muslimin minasyarri nyatane saking keoloan ma ing barang takrahu kang sengit sapa sira li nafsika maring awake sira. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan dawuh sapa Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ora sempurna iman ahadukum
sapa salah sijine sira kabeh hatta sehingga yuhibbat demen sapa ahadukum li akhihi maring sedulure ahadukum ma ing barang yuhibbu kang demen sapa ahadukum li nafsihi maring awake ahadukum. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan dawuh sapa Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al muslimu utawi wong Islam lil muslimi kaduwe wong Islam liyane kal bunyani iku kaya bangunan yasuddu kang nguwatake apa bangunan ba'duhu apa sebagiane bangunan ba'don ing sebagian kang weneh. Wa qala Yahya bin Mu'adz rahimahullah, lan ngendika sapa Imam Yahya bin Mu'adz, idza lam tastati nalikane ora kuwasa sapa sira antusirrahum yento ambungake sapa sira hum ing wong-wong Islam fala tasuhum mongko ojo ngelek-ngelekake sapa sira hum ing wong Islam. Wa idza lam tastati lan nalikane ora kuwasa sapa sira antamdahum ing yen to ngelem-ngelem sapa sira hum ing wong-wong Islam fala tadzummahum mongko aja nyacat sapa sira hum ing wong Islam. Hadirin hadirah hafizakumullah, sekarang kita memasuki pembahasan tentang hak-hak atau perilaku-perilaku yang harus kita lakukan sebagai orang Islam terhadap sesama umat Islam. Di sini disampaikan bahwa hak-haknya orang Islam kathiratun, itu banyak, kata sangat banyak sekali. Sampai wonten kitab namine niku kitab Kasful Ghummah Fistina il Ma'ruf lil Ummah. Iki kitab kumpulan hadis dedawune Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dihimpun, yang disusun oleh Profesor Dr. Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki rahimahullahu ta'ala. Di dalam kitab itu disampaikan hampir 300 hadis yang menjelaskan manfaat-manfaat, keutamaan-keutamaan, bahkan janji-janji baik Allah melalui baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk umat Islam yang mampu berbuat baik kepada saudaranya sesama umat Islam. Nama kitabnya Kasful Ghummah Fistina il Ma'ruf lil Ummah. Alhamdulillah sampun kita terjemah, dan terjemah itu dengan judul Menyingkap Tabir Kegalauan. Dan alhamdulillah lebih dari 5.000 eksemplar sudah terjual seluruh Indonesia. Alhamdulillah. Panjenengan bisa menelaah dari kitab itu betapa manusia kula jenengan niku kalih Gusti Allah dimanja saestu para rawuh. Diberi kemudahan-kemudahan, diberi rezeki, diparingi gampang mlebu swarga sebabe tiyang Islam litunipun. Insya Allah menawi umat Islam menika mau mengamalkan isi kitab itu, makmur negara ini, makmur keluarga, makmur kota kita, makmur kabupaten kita,
Mboten enten penganiayaan, karena semuanya oleh Allah diganjar lebih, diparingi faedah manfaat wonten mung wonten akhirat tapi juga di dunia. Nah, di sini disampaikan oleh Imam Abdullah, beliau menyatakan perbuatan-perbuatan yang seharusnya dilakukan kepada umat iku kathah sanget. Cuma intine ngeten, fa idza aratal qiyam biha ala wajhiha fa'amilil muslimin fi ghaibatihim wa hudurihim bima tuhibbu ayyum amilu kabihi. Ringkese ngoten saking kathahe, tapi lek diringkes bahasa ringkesane mek ngeten tok. Fa idza aratta, apabila Anda berharap untuk melaksanakan hak-hak atau kewajiban-kewajiban kita terhadap sesama umat Islam, apa? Fa'amilil muslimin fi ghaibatihim wa hudurihim. Lakukan terhadap umat Islam antara di hadapannya dengan di jauhnya itu sesuatu yang menyenangkan dia. Kudu podo antawisi kita berada di depannya dengan ketika ia tidak ada di depan kita. Wonten ngajengi kula njenengan kan boten purun ngilokaken. Nggih, menawi wonten tebene ya aja dielokno ngoten. Aja leno ngarepe apik. Sedeng wong wis ado diruwasani entek ngamek kurang nyiduk maneh. Kaya-kaya gak ana wong elek maneh kecuali wong sing gawe teko iku mang. Tapi begitu wong itu kok sampean apik. Iki kan gak podo. Di depannya baiknya 100%, di belakangnya buruknya 100%. Jangan seperti itu. Dirasipun Imam Abdullah, fa'amil lil muslimin fi ghaibatihim wa hudurihim bima tuhibbu ayyum amilu kabihi. Lek kinten-kinten sampean dihormat di depannya, juga dihormat di luar. Kita tahu di kejauhan kula njenengan kita dipandang saya sebagaimana dipandang ketika kita berada di depannya. Kula njenengan remen, maka lakukan itu. Bahasa itu yang saat ini, jangan ada dusta di antara kita. Nek ngarepe apik ya nembune kudu apik ngoten. Niku namine tiyang ingkang jaba jerone sami-sami sae. Wajahid nafsaka, berusahalah panjenengan antuhibbalahum minal khairi, menyenangi orang tersebut dari hal yang baik sebagaimana Anda senang Anda mendapatkan kebaikan. Sampai ningali sedereke remen bolo tonggone seneng, kula njenengan nggih kedah tumut seneng ngoten. Sawang sule wa takrahu lahum minasyarri ma takrahu li nafsik. Sengito sapa sira ya, mboten remen panjenengan terhadap mereka dari hal yang buruk sebagaimana Anda itu tidak senang mendapatkan keburukan. Ndak wonten bolo tonggo, keseripahan, kesusahan. Tampakkan panjenengan itu juga peduli terhadap mereka. Ngoten. Ojo malah seneng ketika mereka susah atau susah ketika mereka senang. Bahkan masalah ngeten iki para rawuh, para hadirin,
oleh Kanjeng Nabi dijadikan barometer kesempurnaan iman kita. Kita ini dianggap sempurna imannya apa kurang imannya, tandanya ada di sini. Lek ngetokno seneng padha karo senenge tanggane, susah padha karo susahe tanggane, itu berarti iman kita itu dianggap baik oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Kata Kanjeng Nabi, ora sempurna imani sira iku. Tidak dikatakan sempurna iman itu sampai kita mencintai sesuatu yang dicintai oleh orang lain sebagaimana kita mencintai apapun yang ada pada diri kita. Dengan kata artone seneng lho, lek ana tangga bolo oke, duwike ya kudu seneng. Ana bolo tangga mantu dhisik, sampean mantu geri-geri, tepak ngoyok ngono iku ya sampean seneng. Alhamdulillah tangga dhewe enduke wis payu. Ngoten. Maring ini sampeyan nak ngoten. Aja ana wong polane sing rapi dhisik ngamuk-ngamuk. Lah ngene iki. Lho sing disalahno iku lho sapa? Wong kabeh-kabeh ku wis aturane Gusti Allah. Pokoke lek kula jenengan remen terhadap apa yang diremeni oleh orang lain, susah terhadap apa yang nggarei tiyang niku susah. Jenengan niku termasuk tiang barokah. Insya Allah mangke soal urusan mantu, soal urusan duit, pokoke zaman niku seneng dengan apa yang ada pada pihak lain, Gusti Allah akan memilihkan yang terbaik. Gonjo-gonjo padha rapi, aku gak rapi dhewe. Wonten nggih, ngoten nggih. Ya apa iki? Lho, bolak moro oleh undangan. Lho, kancaku rek nyelip aku. Ngoten niku sampean alhamdulillah koncoku dhisik. Mari ngene aku ngoten. Langsung WA. Selamat Mbak, dhisik sampean ngoten. Cik napa? Sampean iku cik didongakno karo malaikat. Lah kalau winginane kan sampun dipun sanjangaken. Lek kula jenengan ndongakno wong apik bakal oleh dungane malaikat. Lek kula kalian jenengan niku mboten gelem ndongakaken wong liya, ora didongakno karo malaikat. Jadi jangan pelit dengan doa, jangan pelit dengan apresiasi, jangan pelit dengan kata-kata selamat untuk orang lain. Senajan atine sampean rada munek-munek kaya kate muta. Kan kadang-kadang wonten nggih. Kula jenengan kedah maksa, alhamdulillah diparingi sehat, alhamdulillah sampean wis iso tuku mobil Mas. Aku gampang lek nyili-nyili gak usah ado-ado. Iki direntalno apa dikekno tok lek karek ngoten. Ngoten niku atine sampean bersih. Wong atine bersih niku enak, Pak. Turune niku sekeco. Ndang bleksek. Wong sing atine niku unek-unekan niku jarang iso turu. Sebab kate turu mikirno keistimewaane wong liya. Akhirnya kena penyakit tinggi kadang-kadang macam-macam, ono jantung, ono paru-paru, ono asam lambung. Ternyata ngoten-ngoten itu tirosipun medis. Itu tidak hanya faktor makanan, para rawuh. Faktor pikiran. Faktor pikiran. Nah, lebih-lebih pikiran sing boten saged nyukuri nikmate Gusti Allah. Niku garenya seakan ten badan. Sampai ndak kepengin penak uripe tenang. Syukuri apa yang sampun dipun paringaken dening Gusti Allah, ora usah nelitik
kelebihane wong liya. Bah tonggo tuku Pajero, bah tonggo tuku Innova sing model anyar. Alhamdulillah aku cek iso dikeki mlaku mek Gusti Allah. Wek sampean ora apik ya ora apa-apa, apik-apik nemen iku ya pajeke gedhe. Wis disesuaikno mek Gusti Allah, lek sampean iso mek sakmono pajeke ya mek sakmono. Duit itu tetep Gusti Allah lho. Saulan cek 1,5 juta kepingin duwe Pajero. Akhirnya loro weteng kena asam lambung. Aja meneh Pajero ne, pajeke lho ora iso bayar. Gusti Allah lak wis nyesuwekno ta. Pun talah Gusti Allah niku maringi kula jenengan niku pun best of the best. Yang terbaik itu sudah diberikan. Dadi wis ora usah tola-tole nang keistimewaan keunggulane wong liya sebab sampeyan iku wis unggul miturut Gusti Allah. Lah apa bingung mbek dunyane wong. Maki akan disebut di belakang ini bagaimana cara kita itu bisa hidup dengan tenang. Ya napa carane kula jenengan ibadah niku marem saestu dumateng ngarsa Gusti Allah niku wonten carane. Dan cara ini, tips ini didatangkan oleh Sayyidi Abdul Qadir Al-Jilani. Kanjeng Nabi dawuh melih al-muslimu lil muslimi kal bunyan. Wong Islam sesama dengan umat Islam itu hakikatnya sebagaimana bunyan. Bunyan niku napa? Bangunan para. Bangunan itu kan kabeh-kabeh kan mboten dados tembok, mboten sedanten niku dados pilar, tidak semuanya jadi batu, didum mbek Gusti Allah. Wonten sing dados kocone, wonten sing dados pondasine, wonten sing dados botone kan ngoten, wonten sing dados pelurane, mesti ora padha. Ana sing sugih 20%, ana sing sugih duwe mek 40%, ana sing nok nisore nggih 20%, 10%, ana sing 180%. Ya syuddu ba'du ba'da. Yang dimana kebutuhan atau ketentuan dari bangunan itu, maksud daripada terwujudnya bangunan niku wau untuk saling memberikan kekuatan. Kabeh kepingin dadi wesi, ya gak dadi omah para rawuh. Aku tak dadi wesi ae, jari situ aku tak dadi botoe kabeh. Lah pondasine sinten? Tados pun diatur kali Gusti Allah begitu sampun bangunan itu berdiri, semuanya bermanfaat. Tadi orang usah iren-iren. Kabeh itu kalau kemenangan akan menjadi kemenangan umat Islam. Lah sakniki kathah tiang khususnya umat Islam yang seperti ini. Nggih, kados hari ini niki keranten apa? Keranten umat Islamnya mboten bersatu. Golek slamete dewi-dewi. Akhirnya terjadilah hal yang semacam ini. Niki akibat daripada umat Islam niku mboten purun bersatu. Ya subuna justru saling mencaci antara satu dengan yang lain. Tirose Kanjeng Nabi, idza tasabat ummati saqatat min ainillah. Ketika umatku sudah saling caci menyaci, satunya ngilokno situe, situe ngilokno situe, situe ngilokno situe, ganok bendere. Organisasi satunya mencaci satunya, satunya mencaci satunya. Saqatat min ainillah, jatuh martabatnya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mboten enten regane. Lho umat Islam sakniki regane niku telas para. Dawuhe Kanjeng Nabi seperti
ombak yang ada di atas laut, terbawa kemana-mana. Buih yang ada di atas laut diantem mereka ngetan, diantep ngidul-ngidul terus, tidak ada kekuatan. Sebab nopo ngene iku wae, mboten purun bersatu. Padahal dirose Kanjeng Nabi, orang yang benar-benar muslim, orang-orang yang benar-benar iman itu kalbunyan, itu sama dengan bangunan. Yang satu dengan yang lain niku saling memberikan manfaat. Wa qala Yahya bin Mu'ad, nek dawuhe salah satu tabi'in, generasi daripada tabi'in menika dawuh, idza lam tastati an tusirrohum, tatkala Anda tidak mampu untuk membahagiakan, falatasuhum, jangan menjadikan mereka susah. Sampeyan mboten saged bungakan, ojo nyusahno. Sudah cukup diam saja tanpa harus nyusahkan. Sebab nanti kalau nyusahkan itu banyak konsekuensi, banyak resiko yang harus kita hadapi. Nyusahno wong liya bakal disusahno karo wong liya. Nyusahno umat Kanjeng Nabi bakal disusahno dengan kondisi dan keadaan. Ya. Memberikan kemudahan terhadap orang lain akan diberi kemudahan oleh Allah dengan caranya Allah sendiri. Nutupi aib wong Islam ditutupi aib karo Gusti Allah. Man satara musliman satarallahu fid dunya wal akhirah. Ya, orang-orang yang menutupi aib orang lain akan ditutupi oleh Allah bukan hanya di dunia tapi juga di akhirat nanti. Wa idza lam tastati amdahahum antamdahahum, ketika Anda tidak mampu untuk memujinya, fala tadumahum, maka jangan sampai Anda mencacinya. Sampai memuji mboten saged, ngelem mboten saged, gak usah dirasani. Kalau bahasanya sesepuh kami, senior kami Kiai Ihya Ulumuddin itu mengatakan, berusahalah untuk nyenengno wong liya, bungahno wong liya, orang gawe gelone wong liya. Bungahno wong liya, nyenengno wong liya, ora gelakno dumateng perasaane wong liya. Kena kula jenengan bungaken tiyang lintu dibungahno karo Gusti Allah. Nyusahno wong liya disusahaken kali Gusti Allah. Panjenengan boten susah anak putune disusahaken karo Gusti Allah. Makanya ada istilah jangan menari-nari di atas tangisan orang lain. Saat ini kebutuhan umat untuk nedo mawon wis kangelan, ojo di susahno. Buatlah mereka itu bahagia. Paling boten ojo sampai ditangisno. Iki aturanipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu an, niki ingkang kula aturaken wau. Syekh Abdul Qadir Jailani memberikan tips. Sampeyan nek kepingin seneng uripe, kepingin madhep mantep dumateng Gusti Allah, tenang atine, niki tips dari beliau. Apa itu? Kun ma'al haqqi ka'an la khalaqah. Kun ono sapa sira ma'al haqqi sertane Gusti Allah, ka'an la khalaqa, kaya-kaya Allah ora nyiptakake makhluk liyane. Sampai ndak ibadah nang Gusti Allah, tirosipun
Imam Siti Abdul Qadir Al Jilani, sampean ku mancero kaya Gusti Allah ora nyiptakno maneh kecuali sampean tok. Wis gak nyiptakno sapa-sapa pun. Sing dipandang mung sampean tok siji karo Gusti Allah. Gusti Allah wis gak nyiptakno sapa-sapa. Akhirnya lek kula njenengan gak ada perasaan sing ngoten, mboten enten iri, mboten enten riya, mboten enten ujub, mboten wonten takabur, telas pun. Sebab niku penting para ibadah niku nggih angel, tapi angelan jaga ati nalikane ibadah para. Ibadah niku angel. Estu ibadah niku angel. Tapi cek angelan jaga ati, angelan memposisikan ibadah sesuai dengan sunnah Nabi Muhammad SAW niki langkung berat, gak mudah para rawuh. Dikira kali tiang awam niku ibadah pokoknya julak salat wis niku mesti diterima, dereng tentu para rawuh, dereng tentu. Ada syarat-syarat yang harus kita lakukan. Sing pertama, ojo melanggar sunnah Rasul Muhammad SAW. Sebab api kaya apa salate sampean, banyak seperti apa ibadah kita, tapi kalau tidak sesuai dengan aturan Rasulullah ditolak. Mboten kata ampi. Contoh, wis gampang-gampang. Tepak pengajian ngeten terus sampean maca Quran. Gak diganjar karo Gusti Allah sampeyan. Lah ono barang sing lebih apik lunggone diganjar padha karo salat 1000 rakaat dalam 1 jam, kok malah maca Quran. Dikir niku sae napa mboten ora? Sae. Sakniki wonten Jumatan, khutbah Jumat, khutbah niku lho nggih, Jumatan. Terus sampeyan saking husuke dikiran Allah. Dikir, Pak. Sing disebut Allah lho. Tapi di tempat yang salah. Yang seharusnya kula kalian panjenengan mendengarkan isi khutbah malah dikir. Katakan yang Nabi faqat la ghawut, percuma kamu dikir itu. Gak diganjar karo Gusti Allah. Ngoten. Dalam kitab Fawaidul Mukhtarah karangan Al-Habib Zain bin Smith hafizahullah ta'ala, di situ disampaikan ada salah satu habaib di Yaman itu menggelar majelis taklim, yang datang niku ratusan. Nah, beliau niku orang wali min auliyaillah. Meskipun ratusan seperti itu, ada yang di belakangnya tabir yang tidak ketemu sama Habib, sama si wali itu, ya, lagi mendengarkan pengajian dengan megang tasbih, ya, nyekel tasbih orang. Terus pengajiannya itu meriki, ten wingking mereka pegang tasbih. Allah kasih tahu melalui ilhamnya, ada jamaahmu yang pegang tasbih di belakang itu. Beliau mengatakan, keluar dari tempat ini. Kalau mau masuk di sini, ikuti pengajian saya. Karena apa yang kamu lakukan sudah keluar dari sunnah Nabi Muhammad SAW. Kanjeng Nabi para rawuh. Ukuran kita adalah Rasulullah, bukan ulama, bukan kiai. Kiai kita nut lek wis padha mbek Kanjeng Nabi. Ulama kita contoh kalau sudah sama dengan Rasulullah. Tapi kalau tidak sama, ngapunten yai kula mboten tumut jenengan, keranten jenengan secara lahiriah sudah berpisah dengan Rasul Muhammad SAW. Lah panjenengan itu dikatakan ulama, panjenengan dikatakan kiai karena membawa misi Rasulullah. Lah lek sampean wis gak membawa misinya Rasulullah, ngapunten, kula nggih mboten nyaci panjenengan, mungkin panjenengan gak ada cara lintu, tapi apa yang panjenengan lakukan itu sudah tidak sama dengan yang dilakukan oleh Rasul Muhammad SAW. Satu kali Imam Subki
Imam Subki menika rumahnya di samping masjid. Cerita niki para rawuh. Cerita ini sudah hampir 30 tahun saya mendengarkan ini. Ketika kami ngaji kitab Qawaidul Fiqhiyah dan medunten niku kula imut terhadap ceritanya Imam Subki menika. Imam Subki menika punya pesantren di sampingnya masjid. Ini cerita. Nah, di situ dikabarkan bahwa sebentar lagi akan ada wali Allah datang ke masjid ini. Wali Allah akan datang, disebarkan melalui pengeras-pengeras suara atau pengumuman-pengumuman, sebentar lagi akan ada wali Allah datang dari daerah lain. Maka beliau mengatakan kepada santri-santrinya, "Ayo budal nang masjid golek barokah wali." Ya, orang bersih ngoten para rawuh. Nggih wong bersih atine niku ngoten para rawuh. Bukan berarti lek wis awake dadi kiai lah, kiai itu tuh endi iku iso ngira apa enggak. Ngoten. Ayo datang yuk, ini wali nih, datang cari barokahnya. Datang. Semuanya didatangkan santri-santrinya lah, wali niku tirose wali nggih, tuki. Nah, hadir di majelis taklim itu. Nah, ketika duduk-duduk akan ada acara napa nggih, acara sambutan-sambutan. Lah kok dilalah yang katanya kiai, yang katanya wali niku meludah itu ke samping sebelah kanan, meludah ten kanan. Imam Subki ningali, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Makanya kalau meludah di masjid itu harusnya ke bawah, itu pun harus pakai selendangnya sendiri, sarungnya sendiri. Kalau memang harus meludah, ini meludah di depan umat kanan lagi. Ini sudah tidak sesuai dengan Rasulullah. Akhirnya apa yang terjadi? Bilang sama santri, "Ayo mulai. Napa yai? Wis dalang kok tak kandhani, mulai. Ayo ngiprit, minggir-minggir sing gak ketara. Minggir, satu. Balik nang pondok balik. Nyampe di dalam, santri-santri tadi kan tanglet tuh, lo dereng salaman ya, dereng ngeten ngene lho le. Tak kandhani. Lek waline Gusti Allah iku paling jaga nang sunnahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunnah bukan kewajiban loh, sunnahnya dijaga, apalagi wajibnya. Lah iku mang aku ketok orang tadi meludah ke samping kanan. Ini tidak cocok dengan Rasulullah. Makanya sampean tak jak mulai kaya wong iku kudu wali. Tidak dicaci di depan orang, boten, kamu kok begitu? Enggak. Ada orang kadang-kadang mencaci di depan orang, tidak. Ini pakai etika. Keluar, dibilangi santrinya di luar. Nah, kalau dengan gengotan, dengan para ulama, dengan para kiai yang mungkin mereka manusiawi biasa. Terus kok kemudian melakukan perbuatan yang tidak sesuai dengan syariat, panjenengan tidak wajib ikut. Panjenengan tidak wajib. Yang panjenengan ikuti adalah ulama, kiai, habaib yang sesuai dengan Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang tidak sesuai enggak usah dicaci, tapi kita mboten manut. Ngoten, Pak. Sebab apa? Cinta kita kepada mereka karena Rasulullah. Hormat kita kepada mereka karena Rasulullah. Rasulullah lah yang menyuruh. Kita dianjurkan mencintai, menghormati ulama. Siapa? Rasul. Kita dianjurkan mencintai habaib, ulama. Siapa yang menyuruh? Rasulullah. Ketika mereka tidak sesuai dengan Rasulullah, ngapunten, kula mboten saged nerusaken ngoten. Itulah etika. Jadi kita ini panutannya adalah Muhammadur Rasulullah ini. Tapi lek kula njenengan badhe nglakoni napa-napa, cerminkan dulu kepada Rasul. Boleh enggak saya melakukan seperti ini? Ini baik ini. Tapi kalau sudah bertabrakan dengan Rasulullah, jangan dilakukan. Kendatipun itu ibadah, kendatipun itu adalah pembacaan Quran, kendatipun itu adalah sholat sunnah, jangan dilakukan. Karena bukan semakin mendekatkan kita kepada Allah,
tapi justru semakin jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Ngoten para. Dados tiyang sing diridhoni kali Gusti Allah itu bukan orang yang pokok asal banyak ibadahnya, mboten. Tapi yang paling tepat sesuai dengan anjuran baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manute niku lho sing karo Gusti Allah dinilai, bukan banyaknya. Maka ini penting kangge kula jenengan, kangge sangu kula jenengan, supados kula jenengan iku mboten salah arah. Ini adalah pembahasan tentang kun ma'al haqqi ka'an la khalaqa. Insyaallah pembahasan yang kedua nanti bagaimana posisi kita ketika kita bersama-sama dengan orang lain. Bagaimana kita seharusnya ketika kita bersosialisasi dengan umat, apa yang harus kita lakukan, bagaimana cara kita tidak timbul riya, bagaimana cara kita untuk tidak timbul rasa sombong, bagaimana rasa ketakaburan ini tidak muncul, bagaimana rasa ngergani awak iki ora ono, niku wonten carane dhewe yang akan disampaikan oleh Siti Abdul Qadir Al-Jilani. Mudah-mudahan apa yang tersampaikan ini ada manfaatnya. Kula jenengan pikantuk barokahipun Imam Abdullah bin Alawil Haddad, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, pikantuk barokah Abu Yazid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani, sehingga kula kalian panjenengan menjadi abdi-abdi Allah yang soleh dan solihah, yang diterima ibadahnya oleh Allah Subhanahu wa taala, dipanjangkan umur kita, disehatkan lahir batin kita, dijauhkan dari penyakit-penyakit baik penyakit lahir maupun batin, karena kita sudah berusaha untuk menjadi umar masajidillah, pemakmur masjidnya Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kula jenengan itu insyaallah jauh dari penyakit corona, jauh dari penyakit sihir, jauh dari penyakit taun, jauh dari penyakit-penyakit yang benar-benar tidak diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyah wa ala kunnatin sholihah. Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nurul